Momo marang aku soko sakerti cumurung kakakne kulo Pangeran Arjuna cengkar patuk
kula ingkang tanpa pepoyan dadosaken kodhong ing sedaya para garwa wonten ing Madukara. Jan-janipun Paduka meniki tindak saking pundhita pangeran. Yo Yayi Srikan, aja dadi rasamu ing kakang minto aso. Anggone pun kakang jengkar saka kasatriyan Madukara. Karono ora duweni bab kang wigati amun kepengin nginggar-nginggar penggalih ana ing tepis piringin kasatriyan Madukara yae. Serau sing manah kula nawi tetelo mekaten awet nalika Paduka jengkar saking kasatriyan Madukara saking pasmoning pasuryan Paduka sajak wonten Norayai Larasati, mbok menawa kabeh kuwi namung dadi pangrasane. Yayi Sembada. Iyo pancen bener, Pangeran. Sawetara wektu putramu Bambang Sembada duweni kelangan anyar. Pangeran Yural Supe. Sak durunge jengkar saka kasatriyan Madukara putramu duwe pamurta nyuwun wujuding jagung sawise wujuding jagung kuwi ana pangeran banjur putramu Bambang Sembada ngono seneng adu sawu ora ana kang bisa nandingi malah saka pawarta kang gak tampa pangeran sak Madukara jagoning putramu kok menawa kalangguan iki putramu masih adu jagung. Kaya mangkono Yayi Sembada. Mula anggone pun kakang lumebu ana ing kori Madukara nganti anjok ing taman kene ora nyumurupi ana ngendi gunung ing putramu ya putraku Bambang Sembada. Ananging pun kakang wis utusan marang puno kawan ngupadi anggone Bambang Sembada Yayi Sembada. Ananging aja wae mlang pangeran. Mana menekmu ma, jagungmu. Jago blorok pitikmu kepikir. Ini jagung, ini anu, jagung ini jago pengalaman alak ngani. Malah akan awal alikanto kalau awalnya nikmatnya ini kalau jago pengalaman. Wah, aku ngerti aku main, ngerti aku tolongin mau. Apa kaya mangkono kakang Bodrono iya? Resim pun dipunaturaken. Niko, Doro, Butuh. Malawus kumawani mateni pamomongi Bambang Sembada. Leres, dipun pejai. Bela dalang gawe jarakan Madukara. Thank you.
ake jeneng sira sakloro kang kumawani merjaya pamomonge Sembada ya kala kawah lan Naryaksa apa bener kowe mangkon yen opo kowe bener opo urusan yen kabeh ngono bener tumrapmu bakal gak bakal nampani pusakane panengahing Pandhawa. Putramu Arwipo. Nini Sembadra mestine isih kelingan. Mula bukane matine putramu Arwipo. Ora liya saka pujane ari-arine Joko Pengalasan. Kabeh iki mau wis dadi dari sing jawata. Yen to putramu Arwibowo bali manjing sajiwa lawan Joko Pengalasan. Muga-muga bisa mimbui daya kasekene Arwibowo. Inilah yang jeneng siro Yayi Sembada.
Yo pancen aku sempurna kopangleko pangeran. Kini jeneng sira mapan ana ing papan kene ya. Yo pancen aku soko matu pangeran ojo pangku. Banjur bocah ana ing sakmuringmu kuwi sapa? Yo iki putramu. Raden, mboten dados menapa. Kula menika namung nderekaken wayah. Nggih mboten sanes putra paduka Raden. Nuwun inggih Sang Ayogi. Ketampu kula menika sampun lingsem. Ananipun Sembadra ingkang mboten atemen wonten ing kasatriyan Maduka, kula sampun didamel wira. Yai, tapi ya sembot. Iyo nanging
anak yo tiwas kebeneran to pengiran ono sing nyancani ono ing matu kono ojo kaya mangkono pangrasamu ya nanging lak yo sawetara suwe to pengiran yo pancen kaporo suwe nanging mangertos anggone pun kakang ning kula lawan sembodo kang mampang samaya padu para ora sisiyah awen pangrasaku pamikiranku apa yana Arjuna panengahing Pandhawa duweni putra kang Apaesti mula Yayi Sembadra lan jeneng Sira Joko Pengalasan jeneng sira dak boyo ana ing Madukara bebarengan anjing kirake anane Sembadra ana ing kasatriyan
tanggungmu kang ngadepi Bambang Sembodo garwaku kabeh wayahe. Kula mboten ndamel pangeran. Lamun wektu dina iki jagat sineksenan putraku ya Joko Pengalasan bakal dak paringi tetenger angka wijaya. Masih ya bro, siapa? Salam, bukan. Salam, bukan.